aris kang ibu angalap binatulmulin deneken sajroning undang satejenungan paranti dineken ingin cacang aklekan dirakang putra wirin kang ibu awes amus alun datang ingkang apalagi sunat jiwa amung sia Gusti terange netra sipian dadi genti laning ati ya Gusti ing okas pamatira ajali dana bisa mawisariwa aja mokeun diri lan pacuan linyok sirah kasengiting sukma Sayatul qadir amatul awisaryanung kami angaras padaning rena ibu kula pamit kang ibu angaras pasuyan Musa ya Gusti anak isun titip paktening widi sadoo koder amadar sila lampe ariri anggap kawacat tambalan susahin nalapin engkang ibu nutungkur angan terjoning torik lari sampai kang putra kang ibu anut ing liring tanpa katinuking tinggal angaras nalane kang bibi seatul qadar panan sampun las durek lampai nuli kapanggih lawan kopi lah punika kang nganti nuturi arza ing prajabat dan kopi lah kang tinopingking usen merikang ibu kalintang dan ing perikaling sapatilar kang putra anu kamasaring kapi saksana salin kang warna pucatila sing awinit amus sejroning kalbu datang kawadaling lati ing apanyane nisun ora aning awisun marih rung saking wadana nisun tekang adinakan akhir naangan namalikang ibu sanjabul qadir waswarata ingat dasam langan ikasabul qadir makna isun tumingan ing arasa wi
tingali pada ampe galak kopina uni ingkang suntuturi sake kopi sampun nartane sedayanting miwada kang ane pisan sekabe husdan jarahi dening begal kang sawida kang sami nunggang torangi kutu rabbani wal arifin samadani Allah zayin zain